didelok saka syutingan awake dhewe iki nak pasangan ideal ya Mas? Ideal. Nak wong loro kae pasangan apa? Radial. Kok sia-sia to ya? Radial ki bah. Ya ideal. Pokoke nek aku kelakon dadi bojomu Cahayu, malam pertama arep tak jak nginep neng hotel berbintang. Mergo aku karo kowe kan orang kaya. Orang kaya ya Mas. Sayang cintaku. Aku lek bawa malam pertama arep kajak nang ngendi? Awake dhewe rasah milik karo tanggane Lah terus dhewe. piye aku Tanggane pengen dhewe nang ketoke hotel. wah ning asine pikirane ya mumet awake dhewe prasaja apa anane malam pertama engko ning gubuk kae ya. Lah kok nang gubuk to ya? Lah kuwi tekno kepiye malah anu kepenak lho. Ben kawe Dicokoti nyamuk. ben kowe katon wibawa kanggo kanca-kancamu Iya, mangkat Mas. nyambut gawe kowe tak tukokke kendaraan Toyota Alphard Wah Cahayu. sing larang kae ya Mas. Wah aku seneng Dik. aku. Katimbangku awake dhewe tembe mburine akeh utang, mumet, marai stroke, engko tak tukokke angkong ya. Tumpakne Aku Ngamesake bojone. sing kaya mewah-mewah ngono kuwi lho Mas, sing Pajero Sporot niku lho Mas. Pajero sepot tok seporot iki lho. Alah, aku Karep ben katon gumebyar cahyamu Iya, tak Mas. tukoke perhiasan aku emas lang kalung gelang Iki kaya 24 karat 3 kilo Nah, jumlahe. mate abot kuwi iki lho Mas. Mas, aku ya pengin Mas kalung 24 karat. Kowe njaluk ya 3 kilo. 10 kilo no Mas. 8 kilo. Aku Ya aja pengen. sing 24 karat to. Lah terus sing pira? Sing sekarat ae. Ya Allah keremen ya tanggane awake. Ekonomi lemah kae mangane wae lemah kok piye to. Ben sehat awakmu, bercahaya kulitmu, nek dahar sing enak-enak ya nduk. Ya, no, Mas. Pizza, hamburger, spaghetti. Bener. Wah, ya. Sayangku aku pengen pizza hamburger spaghetti, aku pengen sing daging-dagingan lo sayang, boy aku ditukoni panganan Wis rasah enak-enak. neko-neko wong desa ki mangan apa enenge. Apa? Kowe spaghetti, hamburger, ususmu panunen. Usus tak tak panu? Pangane penak wae. Apa? Gendar. Cetitet.